Iya. Iya. Tuyul. Kepiye Pak Balung? Iki ngono aku nek nalikane enak-enak istirahat jebule bocah loro iki nalikane wengi-wengi nalah padha gojekan tak tamatke padha do gesek-gesekan. Wah yul Kepiye Pak Balung? Iya kepiye Pak Balung? mangertenono sira ya ngger. Apa sing dadi tumindakmu iki gawe aku kurang kepenak? Ya, turuku ora kepenak nalikane kowe padha udur-uduran padha kegojekan. Sing mbok karepmu kepiye? Kok nganti gawe aku tekan kene, Yul. Ngene lah Pak Balung, Pak Tengko, Kak. Iya, kepiye? Aku lagi berselisih ya Pak Balung. Kepiye? Berselisih karo ibu. Baturku dhewe kok. Sepurane Pak Balung, Pak Tengkorak. Iya. Apa ora iso dirembuk kanthi sing sak temenanan? Kanthi kepala dingin ora gawe emosinan. Nganti aku wae istirahat nganti bileng dasku. Yul, Kepiye? yen kowe ora gelem padha akur. Ya, iso tak jewer siji-siji. Terus aku kepiye Pak Balung Tengkorak? Salaman. Salaman?